Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake dugi dalem entuk duit 8 juta. Sing boten jawab uluk salame kula dongakna tekan ngomah tuku Indomie langka bumbune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabadan wa zid man syarrafahu wa addamahu wa karramahu awi tamarahu mimman hajjahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah kang tansah kula hormati nuninjing kang kawula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Sahroji kang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Teguh Prayitno ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Solihin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'undimi. Wabil akhos dumateng Bapak Hulyadi ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten Kertasari ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Ulu Jami ingkang kula hormati aparatur pemerintah desa Kertasari. Wabil akhos dumateng Bapak Priyanto selaku Kepala Desa Kertosari saha Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Desa Kertosari ingkang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil hajat, sahibil walimah sing arepan bayari nyong panjenenganipun Bapak Supirto saha Ibu Wunipah sak keluargi. Saya minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar Bapak Supirto sekalian sak keluargi. Mudah-mudahan Bapak Supirto sekalian sak keluargi dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, usaha ingkang lancar barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos yang kami banggakan keluarga muslimat fatayat anak cabang Ulu Jami, tepuk tangan dulu kangge muslimat fatayatnya yang ikut berkontribusi, baik keluarga besar fatayat Ulu Jami, keluarga besar fatayat Ranting Kertosari, keluarga besar muslimat PAC Ulu Jami ugi muslimat Ranting Kertosari ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula mulyakaken. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar fatayat muslimat Ulu Jami dijadikan istri yang sholihah, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Ulu Jami ingkang kula taati fatwa dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng GP Ansor Rencang Banser Garda Fatayat Jamaah Maulid Simtuduror Ibnu IPPNU Ranting Kertosari ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para
tamu undangan, para bapak haji puhaja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat ingkang derek hadir wonten pengajian dinten menika, sing jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, sing duduk lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipel terakelet gerandong ora condong panas pati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe rantas malang putung mangko pengajane tuntas Pak Supirto njaluk diambung bojone. Sedaya para tamu undangan, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lantaran takwa dumateng Allah ingkang maha kuwasa ngawontenaken pengajian niki, keluarganipun Pak Supirto ngumpulaken muslimat Sekertosari, ngumpulaken fatayat Sekertosari, ngontenaken pengajian niki ngumpulaken kanca, ngumpulaken dulur lan tangga. Sing duwe duit ya alhamdulillah, urun duwite ya urun tenaga, sampai-sampai masang gapura, ngecat bendera, gawe tenda, masak enak, beleh ayam goreng tempe, betempene ombo-ombo, nunggu mumpuni, ditunggu ditenggo-tenggo nganti tekan dangu niki anggen nenggo, niki nek ditung-itung kabeh danane entek piro. Dudu lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura, tapi niki dalam rangka gemati bekti karo agama. Maka sing pengajian hari ini sugih ya urun duwite, sing ora duwe ya urun tenagane, sing enom urun pikirane, sing sepuh urun dongane, sing atine dengki ora seneng ya ora usah pecah-pecah cucu cang lambene cangkem nambe mulai wis nyangkem na mumpuni. Niki pengajian bukan Pak Supirto, bukan fatayat muslimat jaluk dialem, dudu jaluk dibanggak-banggakaken, tapi ternyata Pak Supirto sak keluargi direwangi muslimat fatayat wonten ing anak ranting Kertosari, bahkan sak anak cabang Ulu Jami dalam rangka mengimplementasikan, merealisasikan ngendikanipun Gusti Allah, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra, wong sing apik mungguhe Gusti Allah, dudu wong sing sugih, dudu wong sing ayu, wong sing apik kuwi dudu wong sing gagah. Tapi ternyata apik mungguhe Gusti Allah, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra, wong sing apik niku wong sing berkontribusi dalam hal kebaikan, baik dalam keadaan sempit utawi lapang, tetap infak, tetap sodakoh walaupun keadaane seneng utawi susah. Niki ciri-ciri wong sing apik mungguhe Gusti ngaji ning gene ujung pulo ning tengah segara. Berasan niki ngajine panggungnya kayak kampul-kampul, Bu. Delok kanan delok kiri tambak karo banyu kabeh. Kudune mau Pak Supirto nggone telepon aku karo telepon, anu Mas Fitroh niki info mancing kados niku. Kudune kebetulan suamine kula seneng mancing, kudune mau diwengarti dingin, bojone ngaji sing lanang mancing. Kan ben pada uliye ya Bu ya. Cek suara dulu sampai belakang sana. Assalamualaikum. Sampai ujung sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Keduman. Sing wingking keduman snack. Oh, ora keduman. Mulane melu urunan.
Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Nyadong ala barokahe bulan Muharram Allahumma. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bi hasnatani walaha fadlun nukil sumsalisil zur'a liman utwatahil rasal yatim mimsah tasodak wa tasil salawat sareng sholli wa sallim daiman ala Muhammad salawat sareng sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada wasi alal iyali qalli madfara wasuratal ikhlasi ul alfa marra wasi alal iyali qalli madfara wasuratal ikhlasi ul alfa marra salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada bulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim sowan ulama atus nganggo celak lan telek wong larair wa sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada ngusap sirah bocah yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngatok kuku aja diingu tawa-tawa surah ikhlas kaping 1000 padha diwaca irma sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada sallu ala nabi Muhammad bareng kula ngadeg nang ujung panggung mriki Bu nembe weruh jebule Pak Lurah mboten lenggah tapi malah nang ngadeg ya Allah dalam kepanasan sengaja soalnya niki kaya-kayane simandan kami tenggengen soalnya menawi lenggah teng mriko mbok di roasting nang mumpuni jebule Kertosari dalane bosok kabeh Mboten napa-napa Pak Lurah, setelah kula mriksani kanan kiri segara kabeh ya pantes menawi Kertosari dalane sepisan maning sing banter dalane
Sepindah, masyarakat boleh kritis tapi yang logis. Ketika ada fasilitas yang belum dibangun, fasilitas umum yang memang dereng terrealisasi, jenengan tanglet karo lurai lur, ke dalan kok bosok bae nang apa ya lur? Ke dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi apa dalan bayi? Yang kedua lur, kayang nek walaupun dalane dicor dipondasi tapi tek deleng-deleng sepisan ki anggere dalan kok langkat drainase, kemudian kayonge ki dalane Kertosari menuju tanggone pantai Kertosari kok ki dalane tanah bergerak, apa maning kanan kiri segara kabeh yang memper anggere dalane rusak. Dados jenengan boleh kritis tapi yang logis, apa malih wau Pak Lurah titip pesen pilih ternyata Pak Lurah pemerintah desa ugi pemerintah daerah Kabupaten Pemalang sudah berusaha semaksimal mungkin kepripun carane supaya air laut niku mboten rob terus nggih niku dengan cara ndamel tanggulan sak piturute, tapi nggih pancen kuasane Gusti Allah Bu, berkahe desa Kertasari memang wis wayahe niki dikepung karo banyu kabeh. Niki banyune nggih asin. Empun nyicipi. Dalem? Oh kados niku, laute asin sing manis es teh. Tapi pernah wingi aku pesen es teh anu es teh tawar. Mboten napa-napa ning hari ini kula mriksani bahwa sepindah kepala desanya tanggung jawab. Biasane nek dalane bosok ana pengajian apa ana ora mungkin lurahe rawuh. Tapi hari ini Pak Lurah malah mboten lenggah sengaja jumeneng ngadeg teng mriko rasa tanggung jawab, bahkan wau titip pesen karo Saibul Hajat Pak Supirto Muslimat Fatayat nyuwun didongakaken mudah-mudahan niki usahane Pak Lurah kepala desa kita direwangi pemerintah desa kepingin damel tanggul supaya air laut boten selalu rob tenggene desa Kertosari. Mugi-mugi Pak Lurah diparingi sehat walafiat, dilindungi karo Gusti Allah, digampilaken dilancaraken usahane, kersane ngayomi karo masyarakate. Amin Allahumma. Bu, niki pengajian asline adalah hajat pribadine Pak Supirto. Pundi Pak Supirto? Oh niki garwane nggih nggo jaminan. Oh sanes. Oke panitia kelalen salah kebablas. Di sing ngundang malah orang ngaji jajal. Oteng wingking lagi ngurusi iwak bandeng. Serapopo. Niki asline hajat pribadi loh Bu. Tapi ternyata saking rendah hatinya Pak Supirto, walaupun nyong bisa nanggap mumpuni tapi wong nyong umahe nanggone telik-telik ujung segara. Ki walaupun aku bisa nanggap mumpuni masih gane mumpuni tek tanggap tek tonton dewek. Akhirnya Pak Supirto sowan tenggene muslimat, sowan tenggene fatayat, ayo kula gadah hajat ben sing amplopi nyong mumpuni, sing amplopi mumpuni nyong dewek. Tapi sing penting niki monggo kula panggonane diberkahi karo muslimat sing pada solehah, panggonan usahane kula diberkahi karo fatayat sing pada ahli rutinan. Maka terrealisasilah pengajian hari ini. Tepuk tangan dulu buat guyup rukunya warga masyarakat Ulu Jami sing keprok utangi lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Nah gie sing gembol anu tas gue sini amplop penyung gue dalam langge istrinya Pak Supirto nje matur nuwun Bu Supirto. Bu Wapnisah, oh Ibu Wunipah, alhamdulillah kok Wapnisah kalau sing arep ngamplopi kelalen. Wunipah dalam potong amplope
Ora masalah dipotong amplope kadar isine si wutuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki Pak Supirto, Ibu Wunipa dudu lagi pamer, tapi beliau nggone kagungan nadar pancen dalam rangka merealisasikan dadi wong sing apik, susah seneng tetep berkontribusi dalam kebaikan, lapang utawi sempit tetep seneng sedekah. Soale kadang ana wong cita-citane kebablasan. Ya Allah nyong kerja nungsang jempalit, sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus kerenget banting tulang setengah mati dalam rangka cita-citane kepingin dadi wong sugih. Soale nek wong sugih duwite akeh bisa sedekah dengan gampang. Ya bener tapi kurang tepat. Jangan sampai sedekah ngenteni sugih. Lamun si lamun ketekdir dadi wong sugih. Wong nang masyarakat Indonesia, maaf, Indonesia pulau sebelah kono, udah pulau Kertosari. Ana prinsip modele wong sebelah kana rata-rata maaf duwe cita-cita tinggi tapi maaf mentale mental miskin. Oh ya bojone, yakin jeneng Supirto ya gie. Siap Pak Supirto, alhamdulillah. Wande warungen jenengan sing pundi Pak Supirto? Oh, tang wingking mriki ya alhamdulillah ya Allah. Asli kelahiran ujung Pulau Kertosari mriki Pak Supirto. Oh, kali perahu mereka sing keliwatan, sing wonten tugu praune nang dhuwur gapura. Oh. Jebule niko gapurane anu laire Pak Supirto nang kana. Asli kali perahu menawi Bu Wunipah dalam oh dados pendatang teng mriki. Pantesan karena beliau pendatang antuke duwe hajat pun yo nganggo adab ingkang sae Mbah Yai. Sowan kali Mas Sayeh, sowan kali sing para mengku Desa Kertosari supados nggone usaha golek maisyah teng tanah Kertosari niki dirberkahi karo muslimat fatayat. Sepindah malih tepuk tangan kangge Pak Supirto luar biasa. Hatur nuwun Pak Supirto. Pun dadosaken contoh ingkang sae. Nggih nangis mboten napa-napa Pak Supirto ora apa. Soale netrane pun berkaca-kaca. Susah seneng tetap berkontribusi dalam hal kebaikan. Soale kadang wonten sing ngucap bahwa kepingin dadi wong sugih tapi mentale mental miskin. Jere kepingin dadi wong sukses tapi isine mung gedadar, kedodor, lembara, kelemburu, kelalar, keleler, petelesan kotor. Isine mung arep-arep BLT karo PKH. Lah ora gelem usaha, ora gelem nyambut gawe tapi cita-citane dadi wong sugih. Sing akhire dalam kehidupan sehari-hari nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue ya mangkat wonge mangkat jajal kerudungnya warna apa? Sepisah maning kerudungnya warna apa? Dari sekian banyak jilbab sing wong kaya gue mau kerudungnya warna ireng. Oh, kelambine warna putih. Nembe kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal. Untung nyobongnya ra tersinggungan Bu. Jajal angger tersinggungan nyong kesinggung mikir tegletak kan terus bali. Tapi kan nyong ora terus bali wong amplop pirung tek tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sing apik niku susah seneng tetep sedekah. Ana sing ngucap kayak gini. Ya memper Supirto nanggap mumpuni.
monggone dagang nang warung duwite taker karung. Nyonek sugih kaya Supirto, alah kecil nanggap mumpuni gawe sodakon bisa ngungkuli Supirto nyong. Padahal wong sing apik niku susah seneng lapang sempit tetep kon gawe apik. Sugih niku ora mesti bisa langsung sedekah. Lah wong miskin ora mesti bisa kula panjenengan sedaya mung isine nyadong, sing kirane ora sugih tetep saged derek sedekah. Contoh, panjenengan muslimatan kudune kerja beresi omah tapi rawuh teng pengajian hari ini sedekah niku. Panjenengan wonten masjid melu salat jamaah derek rutinan niku jenenge sedekah. Sampai-sampai jenengan krungu ana aibe wong dienggo kandhahan diobrolaken nanggone masyarakat nang desa. Sampai satu hari niku kabar elek dugi teng talingane jenengan. Lan jenengan ora melu nyeritakna kowe aibe wong liya karo tiyang sanes. Stop di talingane jenengan boten purun derek nyeritakaken alane tiang sanes niku disebut sedekah. Gawe kelakuan sing apik. Dadi sing jenenge sedekah ora kudu ngenteni dadi wong sugih, tapi kula panjenengan sedaya berkontribusi dalam hal sing apik niku sing dimaksud kali Gusti Allah, alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra, wong sing infak nanggone dalan kadan sempit utawa dene susah tetep eling karo Gusti. Maka Pak Supirto nyuwun diberkahi kali panjenengan. Alhamdulillah putrane ingkang asma Ananda Abdul Karim alhamdulillah ugi sak menika saweg tenggene pondok pesantren. Saweg leres wonten pondok pesantren Oh, lah niki kok tulisannya Abdul Karim. Oh, pondoknya sing asmane Abdul Karim. Oh, sanes juga. Pondoknya Azaki Junaidi. Oh, Azaki Junaidi. Teng pundi niku? Oh, Pekalongan. Teng pondok pun pinten tahun niku Pak Supirto? 3 tahun. Tesih 3 tahun. Tesih niku maksude kurang 3 tahun apa nembe 3 tahun? Tesih 3 tahun. Nembe 3 tahun. Oh ya Allah, maksudnya nek tesi mungkin karena targetnya 3 tahun maning ujarku jebule nembe 3 tahun. Siap, mudah-mudahan Pak Abdul Karim rezekine sing bersih barokah. Putrane nang pondok pesantren karena diparingi rezeki barokah, rezekine bersih. Oh, wonten malih nggih pripun? Muhammad Ilham sampun 11 tahun. Oh, sedaya putrane pinten Pak Supirto kali Bu? Dalam gangsal ya Allah doyan temen ya. Oh, dados ingkang ngapalaken Quran niku bontote karo Kang Mas si bontot. Berarti nomor Kang Mas bontote Hafiz Salon insyaallah lah. Niku teng Salafiyah ning pun 11 tahun. Alhamdulillah derek binga. Yang terpenting Pak Abdul Karim, Ibu Unipah tenggene kitab Ta'limul Muta'alim sekedap. Dalam? Oh iya kok. Supirto. Iya gimana sing Supirtus barang ora. Supirto supire keluarga sing kathah arta. Allahumma. Ya ben ora sida dipotong amplope. Pak Supirto Ibu Unipah jadi tiang sepuh kula panjenengan sedaya ya kudu ngartosi. Anak mondok mpun sae sanget. Tapi teng Ta'limul Muta'alim dipun jelasaken ketika orang tua akan menitipkan anaknya di pondok pesantren, maka orang tua wajib mikir paling sebentar niku 3 wulan. Kangge nopo? Kangge mikiraken putrane arep ngaji nang pondok endi.
kiyaine lulusan saking pundi, pengasuhnya niku dzuriyae putrane kiai sinten. Dados niku hak kita untuk berpikir lan mikir-mikir bahwa pondok pesantren sing badhe ketitipan anak kita niku bener-bener pondok NU napa mboten. Soale nun sewu mung ngapal-ngapalaken Quran tok, tapi kok nun sewu gurune sing ngapalaken Quran sanate mboten jelas, khawatire malah ndadosaken anak kita salah jalur. Pramila kula nderek seneng putrinipun putra-putrinipun Bapak Supirto Ibu Wunipah anggen mondok alhamdulillah tenggene pondok salaf yo maca kitab yo ngapalke Quran. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya pikantuk berkah donya akhirate pikantuk manfaat barokah Allahumma amin Allahumma. Dados ora mung wong sugih tok sing bisa sedekah, wong ora duwe pun tetep saged sedekah. Wong agama kita niki adalah satu-satunya agama yang sedekah niku paling murah, sampai-sampai senyum saja disebut sedekah. Maka Pak Supirto kalau semanten kagungan ucapan kaulan nggih niku sing diwastani nadar, ya Allah nek ngenjang kula dipun paringi rizki niku ya ora mung bentuke duit, ya badan sehat, anak-anak sing manut, usaha sing lancar, kula badhe nanggap mumpuni. Dan ternyata nadar niku salah satu syaratnya adalah ucapan janji kepinginan yang ketika dilaksanakan harus membawa manfaat, nggawa kesaenan. Tapi nek nadar kepinginan kok nggawa maksiat, nggawa madorot, nggawa dosa, niku sanes diwastani nadar. Soale wonten kejadian tanggane kula, anake mriyangen bekawi cilik. Akhire wong tuane ngucap, bocah kok wis diobat nari ngendi ora isi mriyang bae. Janji esuk kowe lebar sunate mari ya mriyange mari, arep aku ke ngonakna hajatan arepan nanggap mesin senso. Ngertos mesin senso? Geraji kayu. Cara kene mesin geraji kayu arane nopo? Geraji mesin. Cara Cilacap mesin senso. Ngesuk nek kowe sunate mari mriyange mari aku pananggap mesin geraji senso. Salah. Geraji mesin. Geraji mesin apa mesin geraji? Geraji mesin. Aku pananggap geraji mesin. Lepas sunatan, bersunatan pancen alhamdulillah meriangi terus sembuh. Sakite mantun niku, tapi ternyata bareng arepan nanggap geraji mesin, tetanggane ngelingaken Kang, kaya ngoran ana tanggapan liyane nemen lah. Masa enggane hajatan kok nanggap geraji mesin. Akhirnya niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken anake mriyang maning. Mula mriyange nemen langsung digawa maring rumah sakit. Akhirnya bocene rumah sakit ditunggoni mamane, bapane bali maring surat desa, gawe surat pernyataan pan hajatan nanggap geraji mesin di speker sedina muput. Niki cerita nyata teng desa Jepara Wetan, Kabupaten Cilacap, Kecamatan Derek Binangun. Tetangga supire kula, sehingga kula bisa cerita karo jenengan. Jan kuwi di speker sedina muput. Sing brebegen tanggane ngati semaput. Lah niki nadar sing gawa madorot. Soale napa langka manfaate. Termasuk nuwun sewu son horeg sing lagi rame ge. Wis son horeg nek son sistem tok ora masalah, tapi nek horeg nggawa kemadorotan diantaranya niki lagi viral teng Kabupaten Pati diganti mboten son horeg tapi son karnaval, tapi jenisnya pada baik. Ya maaf maaf makin niki pas lagi sholawatan
Niku sing teng ajeng ngarep sound system jenengan penggone brebegen ora mung dadane tok, maaf sekopok-kopoke ben melu brebegen. Nggih mboten? Padahal niki dudu son horeg. Lah apa maning son horeg sing lagi viral nang Jawa Timur, mecahna kacane warga, gendeng-gendeng pada ambrol gara-gara volume sing melebihi kapasitas, sampai kupinge wong Jawa Timur kuwi pada dicek maring THT budek kabeh. Kuwi nembe son horege. Lah hari ini unsurnya lebih madorot malih. Nek zaman mien sekitar 1 tahun yang lalu kula ngritik tetanggane kula, RT-ne kula, gara-garane pas karnaval pitulasan nerima undangan sekang Pak Lurah kon gawe acara karnaval. Nah, pemuda gawe singa tapi sekang jerami damen cara kene apa? Sami gawe singa tapi saking damen, karena waktune mung 3 dina jebule harimau singane ora bisa dadi, malah bentuke kayak kadal. Aduh banget sekang harimau kok mali kadal, gara-gara gue jerami damene susah dibentuk. Akhire ana sing ngomong ke ketimbang esuk karnaval RT-ne kita orang ngetokna apa-apa, ke ana sewaan sound system model horeg Jawa Timur. Akhirnya temenanan niku nggawa son horeg ning diintili karo wong wadon sing pada jogedan. Maaf, walaupun nggak pakai baju seksi nganggo klambi kebaya, esensine wong nganggo klambi kebaya marwahe kan dadi rusak. Masa nganggo klambi kebaya malah jogedan nang pinggir dalan? Jangankan sing nganggo rok mini, wong nganggo klambi kebaya jogedan kuwi ora pantes. Lah kok diluwih-luwih sing nang Jawa Timur son horeke diintili wong wadon sing jogedan nganggo rok mini, sing blekan mburi nyerempet silit mburi, blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lha kowe kok kare diplentek-plentek kena. Apa ora SMS silite meletek separo? Lah kok ternyata kata warga Jawa Timur yang punya nadar hajatan nanggap son horeg niku nggih mboten kena dilakoni, karena nggone nadar wis nyalai aturan nadar itu sendiri. Karena nadar adalah kepinginan hajat yang ketika dilaksanakan tidak membawa maksiat, tidak membawa madorot, apa maning sampai nggawa dosa. Onten kejadian malih mbiyen teng desa Mandirancan, Kabupaten Banyumas. Pas kula mbiyen si cilik, Bu, piyambake ana wong mangkat melu ngaji, tapi lagi putek mikiri utang. Dheweke langka duit ora bisa nyurutangi. Bareng melu mangkat ngaji, mangkate bareng mobile kula, wangsul ngaji mak ya baline bareng mobile kula. Saking puteke dheweke mangkat ngaji bali ngaji weruh plat nomor mobile kula. Akhire iseng kuwi plat nomor mobile kula terus dipasang nggo togel. Dan ternyata alhamdulillah metu. Hasil saking duit togel masang plat nomor mobile kula nggo nyarutangi. Lah sisane nggo tuku gula kopi teh. Dheweke nadar, ya Allah, ngesuk ki angger duwite bisa nggo nyarutang aku pansoan aring nggone mumpuni. Akhire datanglah ke rumah kula. Biyen pas kula jaman SMP 2007 niku kejadian. Dugi karo nggawa gula kopi teh. Assalamualaikum Mbak Mumpuni. Waalaikumsalam. Perkenalkan kula wong Mandirancan Banyumas. Kula sepindah datang silaturahim. Yang kedua kula badhe ngguguraken nadare kula karena wingi seminggu yang lalu jenengan kuwi ngaji nang desane kula. Kula mangkat ngaji baline weruh plat nomor mobil jenengan. Tak pasang go togel alhamdulillah metu. Go nyarutangi iki sisane nggo tuku gula kopi teh monggo jenengan medang dingin. Plus aku arepan takon, kowe kira-kira duit menang togel nggo nyarutang kuwi duite halal apa ora?
Nyong balik tanya, lan jenengan bisane percaya diri takon duit togel gue nggo nyarutang halal apa ora kuwi maksude pimen. Soale Mbak Mumpuni bisane nyong takon halal apa ora, kan plat nomere nomor mobil Kiai. Nyong buatin apa ujare ki mobil Kiai nggo sumpel neraka, Pak. Akhirnya kula jelasaken Pak, sing jenenge barang judi mbuh carane mbuh hasile iku haram kabeh. Lah sedangkan wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot bara api. Bara api gue cara Cilacap Bamba, cara Kertosari apa ya? Dalam wowo mawa wong wo leres niku Pak Supirto. Bara api cara Kertasari wong wo aku rindu. Oh beda ya. Wong wo ya nek cara Cilacap Bamba bara api, jebule Kertosari nyebut biasanya aku angger bali ngaji ke ditakoni karo keluarga, Mumpuni ngaji karo wong Kertosari uli apa? Wong wo. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot wong wo. Ulangi maning, mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja kathah ataupun sidik ibarat kulit keselomot mesti ana bekase. Apa maning ki anu gula kopi teh sengaja nunggu Mumpuni nggo medang. Lah ora mung keslomot gue, sewong-wong-wone gue mlebu weteng kabeh gue. Mulane pentinge wong sugih gue ngerti nyambut gawe dari hasil bersih utawi halale niku masyarakat kula jenengan wong NU kudu paham. Maka nadar niku harus dilaksanakan ketika nggawa manfaat nggawa kesaenan, tapi sing nggawa madorot nggawa dosa mboten pareng dilakoni. Tapi ana masyarakat sing ngucap lah jarene janji niku alwadud dainun, janji kue utang, jare utang kudu disarutangi nggih. Tapi pentingnya muslimat derek ngaji kalau memang yakin piyambake bahwa nadare adalah ucapan yang tidak baik bisa diganti dikifaroti dengan cara hal sing sae. Contoh dheweke ditegur kue nadare ora apik, maka bisa diganti nadare dengan cara sodako, nyantuni yatim utawi ngontenaken sodakoan nggo duafa. Yang kedua bisa diganti dengan berpuasa. Contoh, ya Allah niki karena kula jebule nadare ora apik, pantak ganti nadare dengan cara saya berpuasa 7 hari. Berarti puasa pitung dinane kudu dilakoni, bisa berturut-turut, bisa selang-seling, sekober lan sak mampune. Mulane selain puasa sunnah, maka puasa qodok Ramadan, puasa nadar adalah puasa sing wajib kudu dilakoni. Nek jenengan puasa sunnah niki umpamane puasa dina Ngasura, jenengan mertamu nanggone wong duwe hajat. Sing duwe hajat ngucap masa doadon jenengan ora nyicipi masakane nyong. Dicicipilah, maka boleh dibatalkan karena memang sunnah. Tapi nek satu nadar utawi mengkodok poso Ramadan wajib kudu dilakoni. Mula jenenge poso nadar umpamane 7 dina ya kudu 7 dina dilakoni. Boleh setara terus-terusan ataupun selang-seling. Sing penting yakin niate, aja separo-separo niate. Ya Allah, nyong pan nyarutang nadare nyong puasa 10 dina tapi nek kuat sih. Is nganggo tapi anasiye. Kan akhirnya Gusti Allah terus ngendikan genae.
Maka dari ucapan nadar bahwa kula panjenengan sedaya setiap ucapan kudu dijaga. Apa malih kula panjenengan sedaya duwe nadar pentingnya luar biasa, nggih niku kudu disarutangi mumpung tesi urip. Sebab dijelasaken teng kitab Riyadhus Shalihin bahwa ternyata kalau orang tua wafat meninggal dunia masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Tak ulang sepisan maning. Wong tuane sugih tapi durung pernah lunga haji, atau non sewu piyambake wong tuane duwe utang janji, utang omong, utang duit, atau pernah duwe wasiat, duwe nadar tapi durung dilakoni padahal tiangnya pun sedo meninggal dunia, kok ahli warise ribut rebutan warisan. Maka ahli waris sing nampi warisan niku padha bae mangan duit riba. Saya ngomong begini karena sampai detik hari ini wong zaman sakniki ngertine nek wong tuane sedo mati ya warisane ndang enggal dibagi. Malah kadang ahli waris pada ribut rebutan warisan karo sedulur kandung, kepapasan ratakon-takonan. Gara-gara rebutan warisan nganti tahunan ora pada kenal-kenalan. Kepapasan nang dalan plengos-plengosan. Onten tiang mriki kados niku? Onten? Mangkat wonge? Mangkat. Ora usah takon krudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Ujung-ujunge nyong maning sing dadi tumbal. Dadi nek wong tuane kok sugih durung lunga kaji, kok ternyata nuwun sewune anak-anak menika pada ribut rebutan warisan, jare kitab I'anatul Thalibin, maka duit saking warisan dipundhut dingin gombadalna haji wong tuane terlebih dahulu, nembe warisane bisa dibagi. Tak ulang sepisan maning, Bu. Ngisor wit cemara, halo. Iya, masih sadar? Nggih, nun sewu kula kuatir duduk lemprakan nang ngisor wit-witan nek ngantuk kan ra konangan. Lah harus sering-sering dicek kodam. Bu, wong tuane sugih. Tapi sampai sedone durung lunga kaji. Maka ketika warisane pan dibagi, kue warisane dipundhut dingin gombadalna haji wong tuane, nembe warisane bisa dibagi. Soale keterangan nang kitab I'anatul Thalibin, walaupun menerima warisan akeh tapi hak-hak orang tua durung dirampungin dingin, maka kue warisan akeh enteke sia-sia. Jadi enteke niku ora manfaat sama sekali. Amburadul ora karu-karuan, go nyakolana anak ya anake nakal, go tuku tanah ya tanah sengketa, menawi nggih usaha ya usahane bobrok ora karu-karuan. Kalau wong tuane duwe hak kudune lunga kaji, tapi kok nganti sedo ora dilungakna kaji, malah nggo rebutan warisan. Warisane walaupun akeh enteke sia-sia. Naudzubillahi min. Mulane nek ana sing ngucap nyong kepingin dadi wong sugih ben bisa sedekah, padahal wong sugih tanggung jawabe gede. Nggih mboten? Wong miskin yo duwe tanggung jawab, duwe resiko, tapi resikone wong sugih luwih gede karena sipate wong fakir kuwe sabar nerima qanaah ikhtiar, tapi sipate wong sugih kudu seneng sedekah, kudu seneng nyah tanggung jawab dadi wong sugih kon seneng sedekah. Lah sugih niku wong sing kepimen, Bu.
Sugih secara fikih adalah belanja dalam sehari, nggo tuku bumbon dapur lengo Jawa, brambang micin uyah, nggo tuku beras, bayar listrik, setor arisan, nggo kondangan. Sedina jatah blonjo 300.000. Sepisan maning jatah belanja sedina kabeh enteke 300.000 kuwi cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon muslimat ulu jami kuwi ora kena diajak kompromi. Bisane aku matur sedina jatah belanja 300.000, aku lagi mbelani sampeyan, Bu. Ben mangke tekan dalem jenengan jatahe ditambahi nang bapane. Sing lambene abang menger-menger kaya iwak lohan. Ngucap wis ora mungkin ala boro-boro. Dadi 300.000 kakehan. Sedina 1.000 cukup. Beri kurang. 300 kakean 100 kurang. Dadi wong wadon angger pancen bingung iki ciri-ciri wong wadon sing anggere numpak motor riting kanan beloke kiri jenengan ge. Ketara banget ge. Ya wis nek 300 kakean 100 kurang berarti sedina 200.000 cukup. Oke, jatah belanja sedina 200.000 ping 30 dina sewulan sama dengan 600 gue ngitung 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina mengarep dewek banter salah. 200.000 ping 30 dina sewulan 6 juta. Jadi kalau ada warga Kertosari dalam 1 bulan pendapatannya lebih dari 5 juta, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Loh, niki kula jelasaken secara fikih. Berarti nek wis pancen sugih sepindah diwajibna lunga haji. Yang kedua, Idul Adha dianjurkan untuk berkur sebab wong Soale wingi kejadian tanggane kula, Pak Kaji ditakoni, "Pak Kaji, Idul Adha niki jenengan pan kurban apa ora?" Jawabe kaya wong wingi benembe kurban maning. Ki nyagi ngumpul-ngumpul nggo ganti modal lunga kaji tahun wingi. Umpamane nuwun sewu, wong sugih kok tidak berkesempatan kurban di hari raya Idul Adha, tetap dianjurkan ketika Idul Adha nyembelih hewan peliharaan yang jenis kelamin unggas. Terulang. Halo. Wongnya sugih. Kok ora melu kurban? Ora apa-apa. Ora apa-apa, apa meneh sing gelange selengen kowe dikiranya ora weruh apa? Oh ya Allah kuwi seleker malah kuwi ya. Oh mana iki mana malah tekan kelek gone gelangan ya. Lah gue sing gelange selengen nganti tekan kelek kok ora kurban ya ora apa-apa. Tapi nih bagi wong sugih sing tidak berkesempatan kurban tetap dianjurkan nyembelih hewan peliharaane sing jenis unggas kayak ayam, bebek. Nyontek takon kene sing tengah. Assalamualaikum. Bu, Ibu kagungan gadah ingon-ingon? Gadah ingon-ingone napa? Ya cak kucing lah ya. Lagi panas-panas karo ngirit tenaga. Ya tak ditakoni bener jawabane. Do ingon-ingon, duwe apa? Kucing. Ya bener.
Tapi kan nyong takon sing jenise unggas, ayam, bebek, entok iku pancen anggar takon karo wong wadon kaya iki nyong tak takon karo wong lanang lah ben jelas. Popone. Popone. Assalamualaikum. Kula tanglet Pak, bapake kagungan gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingone napa? Manuk. Manuk. Ki nyong takon temenanan Pak. Den ibu-ibu paham sepisan maning. Bapake gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingone napa? Manuk. Ki ben jelas maning. Manuk ya termasuk unggas nggih. Lah manuk kuwi manuk sing ana matane apa langka matane? Ujarku takon karo bapak-bapak ben tambah jelas jebule malah tersesat nyong. Sholawatan dingin lah. Salu ala Nabi Muhammad. Pingin urip syukur supaya urip makmur, ati syukur ora dengki, ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati takabur urip ngawur, bahagia ora kufur, wong sing urip takabur napa siksa ana ing kubur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa liyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pingin duwe anak kanthi saleh soleha, wong tuwa lega nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kesok balike kok wong tuwa karepe dhewe ra dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tuwa pelindung anglakoni kewajibane. Irfan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa liyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Grup Rebana kawi tahun pun sholawatan niki sesuai anjuran dari Pak Supirto dan Ibu Unipah. Alhamdulillah karena semangat niki Pak Supirto nanggap rebana dari mana? Oh dari mriki. Ya Allah nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Karena semangat niki Pak Supirto, saya sawer dulu nggih grup rebananya monggo. Nggih, sami-sami pinter nggone jawab, ora usah repot-repot, tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Betul Bu Fatayat? Betul Bu Muslimat?
Kula harap niki grup rebana ya kudu semangat tenggene kegiatan Ibnu IPPNU. Nek boten kita sinten malih. Saniki nun sewu ingkang kathah lare isine media sosial luar biasa bahaya. Monggo dipun gunakaken masa mudaning jenengan. Syukur banget nggih kersa mondok teng pesantren saged kerasan kaya dene putrane Pak Supirto. Amin Allahumma. Lanjut. Terus tanggung jawab wong sugih kuwi gede. Semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin banyak buahnya, semakin kencang angin meniup, resiko dadi uwit. Bu, semakin gede pohonnya, semakin kencang angin meniup, resiko dadi wit. Tapi nek dadi wit kok ora kersa ketiup angin, ya ora usah dadi wit, dadi suket mawon. Tapi resikone dadi suket justru lebih gede. Kudu gelem ditak-itak nang menungso. Yang ngerti tak tok langgar karo diuyuhi. Yo kepidak yo asor derajate, nggih napa mboten? Wong sugih tanggung jawabe gede, yo mangkat haji, yo sedekah, yo berkurban. Wingi pas Dzulhijjah kula pas teng Mekah ana wong WhatsApp tenggene kula tanglet mumpuni aku nang Indonesia lagi berkurban. Aku pantakon soalnya tanggane nyong ngerisiki bisik-bisik jarene angger sing kurban kue ora pareng dahar daginge kurban. Kuwi bener apa ora? Lah niki dibahas. Kecuali kurban akikoh ingkang dinadaraken. Contoh umpamane Pak Supirto niki. Ya Allah, ngesuk nek anake nyong lahir lanang kok sehat, nyong pan akikoh nganggo wedhus sing merek jenise Jawa Randu. Nek anake nyong sehat, aku pan nglakoni akikoh nganggo wedhus sing gede-gede. Niku sudah termasuk nadar, Pak Suripto, Bapak Ibu sedaya. Lah nek akikoh kue nadar, kok ternyata bareng bayine lahir memang sehat, waras selamat, maka panjenengan kue nggone akikoh nyembelih wedhus tidak diperbolehkan makan daging akikoh karena dinadaraken. Tapi kepingin banget mangan daging wedhus kepimen, tuku ora ketang arah sekilo supaya nopo nyicipi dagingnya wedhus tapi tidak dari daging sembelihan akikoh, termasuk kurban. Kurban kok dinadaraken, ya Allah, ngesuk nek nyong de duit 50 juta arepan tak nggo tuku sapi, arep daftar dekna hewan kurban, iku sudah jatuhnya termasuk nadar. Dan ketika temenanan duit 50 juta nggo tuku sapi, maka sing nadar kurban sapi 50 juta tidak diperbolehkan makan daging kurbane. Tapi nek mangan daging bagian sekang tanggane yang pada berkurban atau nerima daging kurban saking desa utawi masjid boleh didahar, tapi dimasak dingin. Ya kan ben jelas. Bu soale sering nek anggere Dzulhijjah pas kurban mesti wong takone aneh-aneh. Ana maning wingi tanggane nyong ngucap kayak gie, mumpuni nyong kan setiap tahun alhamdulillah kurban. Lah tahun iki kurbane sapine rega 60 juta. Aku ke keluargane 6, tapi alhamdulillah wingi duwe mantu dadi 7. Akhirnya dadi genep lah kue sapi siji kena gowong sekeluarga. Tapi tahun iki mandan beda, sapi ini rega 60 juta. Nyong pantakon gue nek sapi gede rega 60 juta gue kena nggo wong kurban wong 8 apa ora? Nyong balik tanya, bisane sampean takon kayak gue Pak Kajian upi men. Kan putune nyong nembe lahir wingi, umure nembe setahun 8 bulan. Ya alhamdulillah wis mulai lagi deg-degan karo rambatan. Rencanane nyong kan karena sapi ini gede rega 60 juta, gue putune nyong arep antak slempetna. Kadare si cilik iki
tak boncengna karo tak pangku wong anu kadar bayi si cilik mulane nyong pantako nek sapi gede rega 1 juta bisa nggo wong 8 apa ora tak jawab bisa Pak Kaji tapi kan putune jenengan umure nembe setahun 8 wulan nggone mencolot munggahe rada angel. Nah ben gone mencolot mandan kepenak kuwi kudu ana bancikane sing nggo mencolot ditukokna wedhus siji nggo mencolot. Wonge Pak Kajine kepimin ulangi. Nah tak ulangi ya. Sapine kan gede ya bisa nggo boncengna kowe bayi umur setahun 8 wulan tapi kan nek manja dhewek rada angel kudu mencolot lah sing nggo mencolot ki ditukokna wedhus siji. Pak Kajine jawab ya padha bae lah kepimin. Wedhus siji nggo atas nama 1 orang nek sapi nggo 7 wong 7 orang. Ini bahasa pulau ngendi gue Kertosari. Wedhus siji nggo 1 orang sapi nggo 7 orang. Soale wingi ana aliran baru Bu nang Cilacap bagian barat dilalaku lagi ngaji anak kasus panitiane aweh ngarti mumpuni kene anak aliran anyar tapi aku arep ora cerita karo sampean aliran apa. Nyong jawab apa aliran listrik ora beda mumpuni ke anak aliran tegang ngajak-ajak masyarakat aweh ngerti jarene nek wedhus kurban siji bisa nggo atas nama sekeluarga lah akeh sing ngintil akeh sing mengikuti mulane tolong disampaikan karo masyarakat ben ora pada salah paham. Akhirnya tak kaji karo gurune kula jebule memang ada hadis ingkang ngucapaken bahwa biyen Kanjeng Nabi pernah kurban wedhus siji di atas namakan Kanjeng Nabi keluargane Kanjeng Nabi bahkan seluruh umat menungsa sengalam jagat raya. Tapi setelah saya meniteni dan menengeri saya teliti dan saya telusuri asbabul wurudnya nek sebab musabat ayat mudun niku kan namanya asbabun nuzul. Lah niki sebab musababe hadis niku kejadian ono asbabul wurudnya ono sebabe. Ternyata sebabe wekdal Kanjeng Nabi tesi jumeneng teng alam dunya pernah mengalami pandemi kayak zaman corona kita wingi nika. Kan sempet 2020 lockdown 4 bulan gak boleh keluar rumah sama sekali betul kemutan boten nyong be 4 bulan ora ceramah jan blas lang ke pemasukan waktu gue bunyong jebule Kanjeng Nabi juga pernah saumate niku mengalami zaman pandemi pirang-pirang bulan ora ulih metu saka dalem tidak boleh beraktivitas sehingga peternakan kewane mati kabeh pertanian terbengkelai sehingga wong sugih dunyane langsung susut sudo dadi wong miskin kabeh. Tapi pas hari raya Idul Adha tersisa kambinge Kanjeng Nabi mung kantun setunggal. Akhirnya kali Kanjeng Nabi dipun sembelih kangge hewan kurban dibagikaken karo masyarakat untuk menggugurkan wong kurban tenggene hari raya Idul Adha. Akhirnya di atas namakan Kanjeng Nabi sekeluarga dan umat Islam saalam dunya. Lah hari ini teng zaman kita kayonge wis ora nana satu desa miskin semua kan gak ada. Umpamane ada teng Afrika mawon ketika Idul Adha niku nerima sapi-sapi impor saking asosiasi pengamat muslim supaya nglampahi kurban walaupun sapine memang diparingi ngaten niku Bu. Lah hari ini teng Indonesia kayonge langka satu desa miskin semua. Wong kirane nun sewu wonten desa sing mandan langka orang lakoni kurban mawon uli jatah sekang desa liyane. Pramila nek jaman sakniki kok dipraktekan kados ngaten niku mboten tepat. Tetep sapi 1 untuk 7 orang, wedhus siji kanggo wong siji wong siji orang.
untuk satu orang supaya kula panjenengan sedaya ora salah paham. Mulane nek jenengan kok cita-citane sedekah ngenteni sugih ora pas. Wong sugih mau tanggung jawab lebih gede. Soale nganti panjenengan sedaya kok ngapunten wong sugih ora berkurban ora apa-apa, tapi dianjurkan masak daging nyembelih hewan sesembelian ning jenengan kaya unggas. Kok ora ndek ingon-ingon oleh tuku daging nang pasar. Tuku daging wedhus, daging sapi, daging ayam, daging entrok, ora doyan daging-dagingan, masak iwak ora masalah. Sing penting wong sugih yang tidak berkesempatan kurban tetap masak enak nang hari raya Idul Adha dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, ben orang ngarep-arep, ben orang ngarep. Soale kadang anak wong sugih tapi ngragas, sugih tapi ngkene anak wong sugih ngragas ora usah takon krudunge warna apa. Siapakah wong sugih ngragas wis jare sugih tapi ora kurban, tapi malah ngarep-arep bagian, malah sengaja kawit isuk ora masak. Karo ngulek bumbu ngucap jare Lurah Kertosari Idul Adha tahun saiki sapine 17, wedhuse 12. Abong kebangetan nganti jam 4:30 sore dagingnya dugun terung tekan kene. Iki terlanjur ngulek bumbu kayak kiye. Niku arane wong sugih tapi ngragas. Mulane wong sugih tanggung jawabnya malah gedene luar biasa, sampai-sampai kalau wong miskin nerima bagian daging kurban sewolulange sekulite kabeh diparingna karo si miskin, maka oleh si miskin dijual atau dicari keuntungannya, niku hukumnya boleh bagi si miskin. Tekulang, dia jalutik tanggane langsung lutik gue ulih ngkondingin. Kok diset, kena kriteria nih bener salah paham. Kinyo ngajine serius banget, betul apa nunggu bang Pak Surip tong nggih. Bu, wong miskin, nerima daging, nerima dengkile, sebuntute, seendase. Kabeh kena memang syaratnya wong kurban niku sewolulange sebuntute ku dibagikaken karo masyarakat. Maka nek jenengan kopan kurban wedhus siji dititipna maring masjid, jenengan mending gawa duit dhewek nggo mbayari si nyembelih karo tukang jagale. Contoh kayak gitu, Bu. Pak panitia, niki kula ndek wedhus siji. Jenengan arep ngarani nyong wong rewel ya ora apa-apa, tapi kena nyong nggone ngumpul-ngumpul duit nggo kurban. Ki nyong kepingin kabeh wedhuse nyong kiye sewolulange sebuntute dibagikaken karo wong sing nerima. Ki sing nyembelih tak bayari dhewek tek amplopi isine 100. Sing nggo jagal, sing nggo rewang-rewang tuku plastik, tuku petukon rokok niki tak wae 150. Supaya niki daginge endase sebuntute dibagikaken kabeh karo masyarakat. Soale ngapunten sering kejadian nek nanggone panitia masjid, maaf ki sing nyembelih diomongi ki nyong bisane ngamplop karo sing nyembelih mung 50, ketur luyane ngono bayarane mundut endase ora apa-apa. Gara-gara krungu mundut endase, akhire sing nyembelih nggone nyembelih kue wedhus nganti segulu-gulune melu katut. Kan akhirnya nyorok bagian gue. Besi gawa bali buntute. Mulane jenengan ketika kurban titipaken teng masjid ngendikan mawon, kula diarani rewel ya ora apa-apa, tapi kula kepingin uli berkah nggone Idul Adha, maka niki sing nyembelih petukun rokok kula bayari kiambek, niki wedhus sewelulange sebuntute bagikaken karo masyarakat. Lah wong miskin akhire nerima sakake-ake gue. Lah sing jenenge miskin kan ora duwe kulkas.
Bu, miskin kan randuwe kulkas. Dagingnya uli akar disimpen ya randuwe kulkas, pan dimasak ya malah dadi mabok daging, malah nganti kemlakaran. Akhirnya oleh si miskin dagingnya kurban, bagian kurban dijual, dicari keuntungannya, hukumnya sah, halal dan boleh bagi si miskin, bagi si beda karo wong wong sugih nampa bagian daging kurban haram hukume kue daging didol. Jangankan sampai didol, hanya dicari keuntungannya nggak boleh. Sering nang masyarakat sing sugih nampa bagian daging kurban sampai dintet-entet kurban 2023, 2024, 2025 disimpen nang kulkas freezer. Ketika hajatan digiling nada di bakso. Dalam rangka ngirit dana ngingget uragade supaya nggone hajatan ora pati modal akeh, iku baksone disuguh nggo nerima tamu, haram hukume. Weh lah kowe lutik-lutikan ora apa-apa ngono, lutik-lutik. Tegulang. Wong sugih nerima bagian daging kurban disimpen nganti tahunan pun boleh, wong niku bagian jenengan. Dimasak ketika lagi ngesop, dicuil nggo pranti ngesop, tapi untuk dinikmati keluargane tok niku boleh. Nek mau ngarepan dimasak nggo keluarga, nggo nyangoni anak pan mangkat sekolah, dibestik dan sebagainya niku boleh. Tapi amat sangat tidak diperbolehkan ketika dimasak go dalam rangka ngirit modal. Pamane ke acara muslimatan wong 100 dimasak ya, kecuali jenengan mertamu lah. Nek mertamu kayak gie, mertamu ari nggone tanggane paling-paling ya wong 7 apa wong 4 kados niku Bu. Kowe nyangano miki masak bestik mbok karepan nyicipi daharan monggo niku bareng. Tapi nek wis niate dalam rangka nggo nyuguh tamu, ngirit modal, ngirit biaya, niku yang dimaksud diperjualbelikan dan dicari keuntungannya. Karena wis ana niatan sih ben ngirit modal, maka yang tidak diperbolehkan adalah dicari keuntungannya. Yang diperbolehkan adalah ketika niku daging kurban tahun wingi si disimpen dalam rangka nek pranti masak nggo campuran sop niku boleh untuk dinikmati keluarga. Mulane tanggung jawab wong sugih kuwi malah gedene luar biasa. Lah Pak Suripto orang ngaku sugih beliau hanya ngaku bahwa kula niki gadah nadare kula niki supaya ngguguraken kewajibane kula nggone dadi wong tuwa. Nadare kula ya ora gawa sing awon, niki gawa kesaenan, gawa kemanfaatan. Yen niku kula nyuwun diberkahi tanah usahane karo muslimat fatayat ingkang seneng rutinan, berkahi tempat usahane kula. Nadaripun Pak Suripto hari ini gugur, Pak Suripto, Ibu Unipah mpun gugur, mugi-mugi ndadosaken berkah syafaat, berkah barokah keluargine, barokah usahane, soleh-solehah putrane, sedaya kabul hajate. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Sekarang jam 11. Jam 11 waktu Indonesia Kertosari. Dados teng Kertosari jame mundur. Berarti wong Kertosari pinter ngapusi. Jam 11 ternyata setengah 1. Jam 12 sit. Oh iya, jam 12 lebih seperempat. Lanjut mboten? Terus napa mboten? Sampai jam pinten mangke ngajine? Sampai jam pinten? Jam 3. Jam 3 sore. Ya Allah. Berarti salat zuhure setengah 4. Kuis manjing asar Yusartina.
Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicoba kelawan kesenangan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dewe ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dewe ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badariyah Allah nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso dheweke njur padha kandha carene Allah ora tresna anggepe dongane ora pernah dikabulne saben dina mung Rasulullah perintah njur disepelekno saben dina mung Rasulullah perintah njur disepelekno selawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahidillah bi awalil badariyah Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Diki walaupun pun jam 12 lebih 17 menit Bu, kula nampi titipan amanah saking andhap asoripun Bapak Supirto Ibu Bunipah anggen kagungan putra ingkang tesi sami hafalaken Quran tenggene pondok pesantren nyuwun dihadiahi Fatihah. Beli ternyata pancen Bu niki nggih pungkasan kula maringi pirsa setiap anak niku mboten saged nyuwun karo Gusti Allah dilahiraken saking rahime sinten. Wong tua pun nggih mboten saged meksa karo Gusti Allah lahir anak sing model kados napa nggih mboten saged. Nek saged anak bisa milih lahir saking rahime sinten, kula yakin setiap bayi kepingin lahir saking rahime Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Lahir langsung ke jatah warisan. Seneng apa seneng? Nek wong tua bisa meksa karo Allah, kepingin dua anak kaya apa? Kayonge warga Kertosari, kepingin dua anak sing model kaya Mumpuni. Ya pinter ngaji, bisa ceramah, ya pinter golet ngilmu, golet duit. Pak Surito yang melu guyu barang. Maka karena anak ora bisa milih saking rahime sapa, bahkan wong tua pun ora bisa bentuk sing model kaya apa, maka nikilah ikhtiare wong tua nitipaken teng pondok pesantren, bukan ora sanggup tapi nyuwun berkah ngilmu karo Pak Kiai. Maka mudah-mudahan Pak Suripto kalian Ibu Wunipah dipun paringi putra ingkang saged ngapalaken Quran kanthi lancar, berkah syafaate Al-Quran berkahi karo wong tua, nyelamataken wong tua dunya akhirate. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Niki doa badhe dipimpin Pak Kiai. Nggih, nggih, Pak Kiai. Mbah Yai nggih. Niki alhamdulillah Pak Suripto nyuwun berkah doa
saking akhirul kiram Romo Ki Haji Sahroji. Monggo Mbah Yai kagem mimpin doa. Ampun kon durumin Ibu tesi lenggah 3 menit mawon. Nun sewu dipun paringi margi Mbah Yai kersane saged pinarak teng inggil mriki. Oh ngaten niku teng andhap Yai. Oh nggih nggih doa dipun imami Romo Ki Haji Sahroji. Ridho ilai ta'ala babi syafaati Rasulillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan wafi mahikal mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali azim salik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti. Allahumma hawwin alaina fi syaratil maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najata minan nar wal afwa inda sab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wadkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wallahu muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.